Warahmatullahi Wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Wa ala alihi wa ajmain amma ba'du Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim A'udhu billahi minas rajim Inna wa malaikatahu yusalluna ala Inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima innallaha saktemene Gusti Allah wa malaikatahu lan para malaikate Gusti Allah iku nyusulna padha maca selawat sapa Allah lan malaikat ala nabi marang kanjeng Nabi Muhammad. Gusti Allah ngendiko. Gusti Allah lan para malaikat padha maca marang Kanjeng Nabi Muhammad. Gusti Allah kok sampe kok kaya mengkene. Ada apa di balik ini? Pasti ada udang di balik batu. Nek ana gak mungkin Gusti Allah kok sampai co solawat Malaikat kok co solawat Iki ini gak Quran gak wani ya ngomong Tapi bagaimana lah ini Al-Quran sing ngendiko Soal coro ini co solawat Gak ngerti kurusan Gusti Allah dan para malaikat Sing penting coro Jawa ini kaya mengkono Ternyata Gusti Allah lan para malaikat kok sampek maca selawat tujuane gak ana maneh kejopo memerintahno sampean kabeh mosok ja Gusti Allah maca Mulaikat malaikat maca kok sampean kabeh gak gelem maca selawat kok kebangetan ya menungso menungso akalmu kok dalen ndi Terus ayat ya ayuhallah dina eling eling wong kang podo iman marang Allah. Nek teman teman saman percaya anane gusti Allah. Gusti Allah merintah solu alaihi podo mojo solawat sirokabe alaihi marang kanjeng Nabi Muhammad. Wasalimu lan podo moco, salam sirokabe. Taslima kelawan moco, salam temenan. Gusti Allah pesen hi wong wong mukmin nek sama teman teman percaya marah anane Gusti Allah ojo lali sampean supaya ngakeh ngakeh no moco solawat lan salam marang kanjeng Nabi Muhammad dah iki dia ngenangan sing tuwo. soal iki Gusti Allah sampai koyo koyo nyolok moto. Gusti Allah merintano sampean mocosolawat dengan ditaukiti dua kali, wasal limu tas lima. Corojo ini temenan ojo sampe dilalekno, temenan ojo sampe dilirwakno, sampean kabeh supaya ngekeh-ngekeh no mocosolawat marang si Nabi Muhammad. Gusti Allah gak tok tapi gusti Allah ya mocosolawat. Molekat gak ngongkon tok, molekat yo maca selawat. Mosok sampai dikon maca kok gak gelem kok kebangetan Menungso menungso. Iki ayat Quran lo jangan dibuat main-mainan. Loh ada apa Gusti Allah sampai merintahno kaya mengkene iki? Pemerintah itu mengatakan bahwa mereka ingin mengatakan no bahwa mereka ingin berselawat. Mereka ingin berselawat pendekatan, pendekatan ring Kanjeng Nabi Muhammad. soale mereka mengatakan bahwa mereka ingin berselawat, mereka ingin berselawat, mereka Nabi iku itu adalah Allah. Alat apa? Alat kanggo diperlukan oleh keluarga, uta lebur dosa kanggone wong-wong Islam, wong mukmin sing besuk matine nggembol dosa. Tadi para santri-santri sing besuk nalikane mati kok nggembol dosa pirang-pirang aja ngipi sama iso mlebu swarga. Merga swarga gak gelem dileboni wong nggawa wo dosa. Swarga iku resik, murni, Bersih gak gelem dileboni wong sing nggawa dosa. Lah kok sampeyan kabeh mati nengge embol dosa. Ajo ngipi sampeyan isa mlebu Lah kanjeng Nabi Muhammad iku alate Gusti Allah. Kanggo panglebur dosa sampeyan mbisono akhirate kanjeng Nabi ku alate Gusti Allah. kanggo supaya sampean iso mlebu suwarga nalikane kakean dosa. Mesdene sampean tambah tak lupa apa Gusti Allah gak kuwasa tah. Nglebokno suwarga kita sedaya kanthi ngenteni ditulungi Kanjeng Nabi Muhammad sunnatullah. Begitulah Gusti Allah gawe tata cara. Apa gak kuwasa ta Gusti Allah no sampean kabeh nalikane lara. Nalikane penyakiten katik sampe njuk tulung Pak dokter. Mak dokter iku alate Gusti Allah. Kanggo apa? Kanggo marasna dosa-dosa, marasna penyakit-penyakit sampean, wong sing penyakiten Roto, roto gak kira waras ini gak ditulungi pak dokter. Pak dokter alati gusti Allah untuk maras dengan no penyakit. Senajan gusti Allah kuasa dati no penyakit sampai langsung waras tanpa pak dokter. Tapi nyata ini. Ayo, cowok-cowok itu bisa ini sebetulnya. Sebetulnya tua, kalau ini sebetulnya sama seperti Ayo. opo gak kuwasa Gusti Allah taala nda sampean nglairno cower no kate ngenteni njuk tulung bu bidan bu bidan iku alate Gusti Allah kanggo nulungi sampean nalikane meteng tuwa iso no cara sempurna sebab iku sampean kudu pendekatan-pendekatan ring bubidan nalikane wis meteng tuwa Pendekatan-pendekatan ring dokter nalikane lara semono go Kanjeng Nabi Muhammad. Sama wisok nalikane jibrat dosa no akhirat janji gak ditulungi Kanjeng Nabi Muhammad, gak kira dosa iso resik. Padahal syaratnya mlebu surga kudu resik teko dosa-dosa. Gak kira sampe iso mlebu surga nek gak ditulungi Kanjeng Nabi Muhammad. Mergo Kanjeng Nabi, "Alati Gusti Allah untuk ngelebur dosa, Pak Dokter. ku alati Gusti Allah untuk ngelebur penyakit-penyakit, sebab itu zaman kutub pendekatan, pendekatan-pendekatan ring Kanjeng Nabi Muhammad dengan coro, Moco Solawat, Moco Solawat, dan Moco Solawat." Saking nemeni moco salawat di buto, no sampe gusti Allah nodong sampean kabeh dengan kata-kata sing nyolok moto. Kata-kata ini no Al-Qur'ani, Inna wa malaika tahu, ala nabi. Diling-iling sampean-sampean ini, kakek caloni, apa? Caloni dasari ini, orang gak ngerti dalili maca salawat. Bukan kanggo kanggu sampean, ambi kanggo wong desa-desa sampean besok sampean ceritani nek sampean teko pondok. Saiki akeh sing gak seneng maca selawat, iku lingkaran setan. soalnya setan ngerti nek maca selawat iku alat paling canggih untuk mlebu ana swarga. Padha saiki lingkaran setan akeh setan sing berusaha macam-macam supaya wong gak seneng tahlilan. Soalit tahlilan itu alat paling canggih untuk mendadik menunggu soal iso melebus warga. Semunuku moco solawat. Lalu kasaman bisuk ring deso-deso, iya -deso, iku ngordinir tahlilan-tahlilan dari langgar ke langgar, dari masjid ke masjid, dari hari ke hari, khususnya wedok-wedok ini. Ngordinir solawatan dari langgar ke langgar, dari masjid ke masjid, Dari hari ke hari. Dalile zaman kudu ngerti. Dalile rungok naiki. Misuk kudu iso nyeritakno loh zaman dari masyarakatnya dewi-dewi. Waruwialan dan ceritakno anahu saat temennya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ja teko tekosobo kanjeng Nabi ratayau meneng dalam si jening dino. Wal busro utawi semrengah, cara saiki ini bungah ya semrengah, turofi wajihi, ku katon apa semrengah, apa busrofi wajihi ini dalam perahu panikkan si Nabi. sijining jeneng-jeneng Nabi teko, marani poro sohabat, katoi semrengah kanya Nabi, atine ini bungah, iso didelok teko perahu panikkan si Nabi, ada apa kanya Nabi kata kok semrengah bunga gak podo karo biasa biasa sohabat tobat ya podo takon enten apa Nabi saman ketingali kok semrengah bunga Fakolamu mongko ngendiko sopo Rasulullah kanya Nabi ngendiko innahu ja'ani jibrilun sak kelakuaniku kelakuan iku tekoni ing ingsun jibrilun sopo mulai kat jibril Eh, Rene tak kandani, gak tas saya mulai kat Jibril tekor metu aku. Mulai kat Jibril ngendiko, kau mengkene, fakola mongko ngendiko, sobo Jibril. Amatardo, onotorarido, sobo Siroya, Muhammad, eh Muhammad, eh Muhammad, opo kurang seneng Ati sampean, opo kurang rido sampean. Enten nopo mulai kajibil Ini ya Muhammad Alayu alaika Alayu alaika ahadun Ingin to Ora moco sholawat Maraika marang siro sopa ahadun Wong sui jimin umatika songo umat siro Sholatan wakidah Kelawan moco sholawat kang sepisan Ila sholaitu anging. ndongano slamet sapa ingsun alaihi marang ahatun ingsun asron khaliping 10 Kanjeng Nabi mosok sampean gak seneng Gusti Allah taala ngandani aku jare malaikat Jibril Nek ana umat sampean gelem maca ring sampean sepisan naik. aku ditugas no Gusti ya Allah kau ngondong no selamat ring umat sampean mau ping sepuluh dan ini semula Jibril ngondong no selamat sampean ono tahsaiki saiki mulai kasih mandi ini dongani kaya mulai Jibril ya jelas weleh-weleh saman bakal selamat mergo oleh pendungan ini mulai Jibril ngondong dewe gak patek mandi yang ngenteni ditunggak no mulai Jibril padha karo sampean ape ring presiden nyurati presiden gak kira digubris. Lah carane supaya digubris kaya opo? Ya ngongkon Pak Gubernur. Sampean na ndu ngarep Gusti Allah ndonga syaraté kudu mantep. Ndonga gak mantep podo radio gak no batune. Ya gak mungkin kepengin ndonga no sampean cospleng malaikat jibril sing ndongakno sampean. Supaya sama dido ngakno mulaika jebril, sama gudun do nabi. Sepisan mulaika jebril, do ngakno sampai sepuluh kali. La solawati kok opo jahre niyate dewe-dewi. Sama kepengen opo, pamane wedok-wedok kepingin pinter ngaji. Ya mwacone solawat, diniati kepingin, pinter ngaji bayang-bayang no koyo gusti allah no ngiringane koyo koyo saman jalu iso pa saman pinter ngaji dengan lantaran mau cocolawat lanang-lanang juga begitu kepengen lulus ujiane tunggu sing paling mandi opo tunggu nih mulai kacibril lah carane koyo opo sampeyan ndongakno Kanjeng Nabi lantaran maca selawat dengan tujuan supaya sampeyan cek lulus ujiane. Soale nek sampeyan ndongakno Kanjeng Nabi dengan maca selawat sing sampeyan waca apa meneh selawat nariah. Wah, tambah bukan main. Gak iso selawat biasa. sholallahu ala muhammad sholallahu ala muhammad ini susunan kanggo urusan jaluk dunya Allahumma sholli ala sayyidina muhammad Allahumma sholli ala sayyidina muhammad ini jaluk urusan-urusan akhirat ini sekarang mau cowai sama mau cowai bukan tujuan dongak no kanji nabi sayyidina muhammad abi sampean maca selawat tujuane supaya malaikat ndongakno sampean. Itu ada udang di balik batu. Ala ngono biasane rata-rata nyorok supaya bebas urusane. Wis diterusno dhewe-dhewe sampean gedhe-gedhe diangen-angenku. Oh ngono tah. Tujuane maca selawat. Maca selawat nek kangge donga iku cukup. Apa? perasaan ati sama yang itu kanggu opo jalu opo us gak usah kondo-kondo Gusti alawes ngerti Hai Rasulullah shollallahu alaihi wasallam man sholla alaih shollat alaihil malaikah ma sholla alaih Manutahe sopone wong salat iku maca shalawat man alayya marang ingsun kanjeng Nabi. Sopone wong sing gelem maca marang aku. Shalawat alaihil malaikat mongko ndongakno marang man sopo para malaikat. Masallallahu alayya. Selagine sik maca shalawat sapa man alayya marang ingsun. Kanjeng Nabi ngendika manen hadis liyo. Sopo wong sing gelem maca selawat marang Kanjeng Nabi Muhammad, para malaikat padha ndongakno marang wong sing maca selawat mau. Iki sunnatullah loh Gusti Allah sing nata. Kabeh petugas-petugas toko ngersane Gusti Allah. Nek sampean kepengin didongakno malaikat, dungane malaikat iku cospleng. Mandine setengah mati, resikune Ocarane gampang. Kaya apa? Dongakno Kanjeng Nabi. Maca selawat ning Kanjeng Nabi Muhammad. Soale Kanjeng Nabi ngendika sapa ne wong sing gelem maca selawat marang Kanjeng Nabi Muhammad saane malaikat padha dongakno marang wong mau. Sebab tinggal pilih fal yuklil indzalika au yukthir Falyuklil monggo, becik nyite akan man Indah dari kanal ikane mengkono mengkono moco solawat Auliuk siru to becik ngakeh ngakeh no sopoman Silakan, saiki sampean Kepingin didungak no molekat pirang-pirang monggo Kepingin didungak no molekat gak sepiro yo monggo Gumantung sampean Ini kepingin didungak no akeh ya moco solawat isi ngakeh kepingin ditunggak no saite ya mau coba salawati saite nikilah weleh weleh kanjeng nabi bisa ngendiko nih Kanjeng jana mau apa sekarang tapi bantah supaya itu kaget Eh saking senengi sama ring kanjeng Nabi Nalikane ono salawat, kan solawat no kono nyerita no riwayate laire kanjeng Nabi terus diimbangi dengan selawat Talaal Badru Alaina sampai di ruang ngadeg-ngadeg kabeh ngadeg nalikane ana maca riwayat lair Kanjeng Nabi iku padha karo nalikane sampean nek 17 Agustus nglagokno waktu upacara, ngelaguk no lagu Indonesia Raya. Saking senengi, sampean mergono goro sampean Indonesia Merdeka, ana ing ulan Agustus, sampe ngadak upacara. Nalikan upacara nglagokno lagu Indonesia Raya, diri ngadeg ngadeg ngadek saman cacak onong nglagokno lagu Indonesia Raya. Nah gak ngadeg, tenguk-tenguk tembiling polisi temen sampean. Semenoko saiki nek kapan ana nyeritakan riwayat lair-e Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dilairno Gusti Allah ana ing Ulan mulut, Sebab iku wong-wong Jawa nalikane Ulan Mulud ngadakno upacara-upacara. Padha karo wong Indonesia nalikane Wulan Agustus ngadakno upacara-upacara. Nalika ne wulan mulud ngadakno mauludan nyeritakno riwayate laire Kanjeng Nabi. Sayang wong Jawa akeh sing gak ngerti maknane. Dirongi ngadek-ngadek desek-desekan gak karuan. Adek ono riwayate Kanjeng Nabi diwaca, sama gak gelem ngadeg. podong mek saman nalikane ono upacara moco lagu Indonesia Raya saman gak gelem ngadek diapa no kira kira polisi nah saman ono lagu tolak al-badru riwayatnya lah jika nabi lahir dadaan gak gelem ngadek wuk tempiling mulai ke temen sampean gak pantas ini termasuk ini toleransi ini kelaku nak no pulu jauh kaya ini opo sebabe kita diperintahna Gusti Allah nang Al-Qur'ane kita dikekong kon ngakeh-ngakeh no matur kasuwun ring Gusti Allah matur kasuwun sampai Gusti Allah ngendika la in syakartum la azi tanakum wala kafartum inna lasyadid sopone wong sing nalikane diparingi nikmat waktu no alam dunia ini matur kasun ring gusti Allah temen wong mau bakal diparingi derajat sing duur sing duur sing duur tapi hati-hati loh ini saman waktu diparingi nikmat no alam dunyo lah kok gak gelem matur kasun gak gelem rumang sani wok sampan bakal disik sono akhirat sing abote setengah mati Nek maning paling gedhe gak ana ngungkuli sing diarani apa? Diarani lairane Kanjeng Nabi. Upamane Gusti Allah gak ngutus Kanjeng Nabi sing dilairno ana ing Ulan Mulut ngene iki, kira-kira sama ngerti apa? Gak ngerti ganjaran, gak ngerti dosa, gak ngerti neraka, gak ngerti surga. wal-wal kedual kodhok kantal diuntal gak ngeti bojoku gak ngeti bojomu buyar ya gak isa mlebu suwarga dadi nikmat yang paling gede, sing paling gedhe sing didono Gusti Allah ning alam donya apa Gusti Allah ngutus Kanjeng Nabi Muhammad sing dilairno ana ing Ulan mulut. sebab iku sampeyan kudu matur kasuwun ning Gusti Allah ngadakno upacara Mauludan Mauludan memperingati hari lahir rekan sing nabi, sampai di ruangnya ngadek-ngadek, nalikannya riwayatnya kanya nabi diwoco. Ya, padha podokaro nalikannya 17 Agustus, podohai. Logunannya tak syakuran ngeni, kaya apa gusti Allah ngendiko, ana yang Al-Qur'ane, mayaf alillah biadhabikum insyakartum wa amantum. Cara Jawa ini, mayaf alilabi azabikum boten boten nek sampan benceng disekso opo mane dilebok non rokok asal sampan nalikane waktu no ndonyo, waktu diparingi nikmat gelem rumang sani gelom matur kasun reng gusti Allah gelem nyukuri gusti Allah lo sengendiko asal sampan waktu no alam ndonyo nalikane diparingi nikmat gelom matur kasun reng gusti Allah gelem ngrumangsani gelem nyukuri mboten mboten nek benjing disiksa apa maneh dilebokno neraka Gusti Allah loh sing ngendika Lah nek masih paling gede sing diparingno ring sampean kabeh gak ana ngungkuli Kanjeng Nabi dilairno ana ing ulan mulut kaya ngene iki Sebab iku nek ulan mulut ayo ngadakno tasakuran liwat ngadakno upacara-upacara peringatan maulidin Nabi supaya kita iso dati wong nyukuri nikmati Gusti Allah janji Gusti Allah besok gak bakal disiksa gak bakal melebur rokok Quran lho itu ya bodoh karo 17 Agustus saat negoro KB bodoh ngadak mulai gubernuran kabupaten kecamatan tasyakuran opo upacara peringatan hari kemerdekaan Itu namanya tasyakuran. soale janjine Gusti Allah mayaf alilla bi insyakartum in syakartum wa amantum mboten mboten disiksa apa maneh sampe dilebokno neraka asal sampe nalikane diparingi nikmat waktu alam donya gelem nyukuri gelem ngurumang sani gelem matur kasuan ring gusti Allah ta'ala tapi terus ya ayat ya kaya apa melehno kaya apa terus ya wakoli lumin ibadiyah syakur sayang ya roto-roto wong jawa iki nalikane diparingi nikmat ojo maneh katek ngerumang sani ojo maneh katek nyukuri ngerumang sani mawon ika, sayang dir sayang yo wong Jawa diarihi nikmat kannya nabi di lair no ana ing ulan mulut ngerak no kathek gelem matur kasun ngrumangsa nih nggak mossok ngadak no mulutan bega ora gelem padahal nik merdeka nek Indonesia me ngano upacara upacara kemerdekaan Ayo, tiap Kecamatan Setiap kabupaten nggak ada upacara kemerdekaan jajal nih ulan mulut ngada no wingi kene na na pabrik semen pabrik semen ada, no tasakuran geden gedenan berarti pabrik semen tuban sing gresik durung berarti pabrik semen tuban hebat soalnya apa soalnya kene diundang ada no tasakuran geden gedenan pabrik semen ngadakno no lutan gresik durung Hmm, kalah sampai tuban hmm. kok amin ternyata iya sehingga kecah tuban <tutup> jadi kasarannya kaya apa orang sehingga gak ngadak enam maulutan berarti gak gelem matur kasun ring gusti Allah padahal asal gelematur kasun ring gusti Allah janji gusti Allah boten bukan itu sampai disiksa, apa maneh saja itu tidak berlaku. Terusnya, dia bilang Nabi, wa inna aulana saat temennya luwih, luwih mulia-mulia ini menungsa, dikangguni ingsun iku aksar alayah. kurang hume aktsaruhum tambah hum iku aktsaruhum luwe akeh-akehe nas alayya marang apane salatan maca shalawat Kanjeng Nabi ngendika aulannas bi aktsaruhum alayya salatan wong sing paling bisuk berhak oleh syafaate kanjeng Nabi oleh pitulungi kanji Nabi siapa dia yaiku wong sing paling akeh macasholawati marang Kanjing Nabi Muhammad zaman beok kepingin luwi cepet ditulungi kanje nabi zamankeh ngak, ngakeh no maca salat jaman saiki Pak dokter tak begitu wong loro sing paling diutama no Pak dokter sopo ya sing bayar akeh sing pendekatan Pak dokter luwih luwe cepet kadang-kadang diliwat nguri kok lalu sama pak dokter gak gelem pendekatan gak gelem bayar pak dokter kula loro kanker sama nih kula mau bayar ditambahnya apa gak kira-kira ayo ono ibu-ibu meteng tua bu bidan, bu bidan aku saman tulungi, aku meteng tua tapi aku mau bayar, dibayari apa gak, ditulungi apa gak, paling diwasi gak mana salah wasi, gaya wis gak ngurus semunuko sama nek kepengin ditulungi kanjeng si nabi bisa no akhirate ya kudu ngakek ngake, -ngake no maca selawat saiki abot apa ta maca selawat wong Gusti Allah sing merintah no no al qurane gara-gara politik-politik organisasi bulat, nggaren roko ae wong maca selawat perintahe Gusti Allah lho perintah Rasulullah kok gak gelem alasan organisasi ini aja terus terus no ayo kembali kepada Islam saja kembali pada dawai Gusti Allah dan dawai kanji Nabi partai politik apa ini gak cocok karo Quran hadis wes gak usah direwangi oh no, kok aneh aneh lagi itulah dawai kanji Nabi Wakola Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Aidon Halimane. Yuhas bil mukmini minnal bukhli an ukarindahu fala yusalli alaiha. Yuhas bil mukmini kunyupi marang wong mukmin minnal bukhli sanga diarani wong medhit. Ayo bocah sakmini ake sing paling nyengit iku sopo Lanang ta wedok kira-kira? Sopo i yaiku menungso sekan ulkar indahu engga ndate disebut-sebut sapa ingsun inda ono sandinge mukmin fala yu salim ora maca shalawat mukmin alayya marang ingsun jar kanya Nabi wong sing paling medhit nek no, donya iki gak ono ngungkuli wong sing nalikane asmane kanjen Nabi disebut gak gelem maca shalawat maca shalawat kanjen Nabi ndongakno kanjen Nabi Jadi tiap-tiap asman yang kanjeng Nabi disebut, sama kudu moco sholawat ring kanjeng Nabi Muhammad. Asman yang kanjeng Nabi disebut sama ndemre. Apa mana nari kan asman kanjeng Nabi dilagokno. Saking senengin jenengan datang kanjeng Nabi, lo tak metotok, eh aku gelik ngono itu, lah iyo-iyo wongono sholawat diwoco. Kok malak metotok? karuan nek ngrunggo lagu apa ta apa ngono. Shalawat diwaca kok menteleng matane koyo petuk kodhok aneh ae. Wis hati ati Sopo sing gak seneng maca shalawat kanjeng Nabi ku jare kanjeng Nabi menungsa nyengit. Lah wong nyengit ora iso mlebu suwarga. Wes syarat mlebu suwarga kudu loman. Lah nek Nabi semune nyengit mau apa lagi sopo wong paling nyengit wong sing gak seneng moco sholawat ring kanjeng Nabi Muhammad iku arane wong nyengit jari sopo kanjeng Nabi ini sing ngerti kok bihas mu miniminal bukli bukhli an'ul karo indahu falayu sholli alaya weleh weleh dawe kanjeng Nabi Wes cukup diarani wong nyengit nalikane ana wong gak seneng maca solawat marang Kanjeng Nabi Muhammad. Sopo kira-kira sih ya umbuh kono. Aye dilara aye mau jos lawat. Bahasane tak karap sambian guys. So coro Soalnya mau jos lawat ikut dong no, Nabi Muhammad. Lah CJ situasi CJ coro. Wong sih iso ngetrap no sesuatu pada siapa situasi kok arane wong bijaksana. Iku cocok wisan iku. Dadi wis tepak lho, Nopulo Jawa iki sejatiné kaya-kaya Gusti Allah nodong wong Jawa supaya mlebu swarga. Nek ana acara susah-susah, kematian, diadakno tahlilan. Tahlilan iku enteng-enteng wacanane, cewek njaluk sepura ring Gusti Allah. Nek ana acara seneng-seneng, kaya jenengi anak, nglairno, nyunat rabi diadakno selawatane. iku pas Gusti Allah ngendika Sakpirake dosane menungso gak peduli sakpiro akeh asal menungso gelem mongkep cangkeme njuk sepura ring aku tak sepura tak sepura Lah istighosah tahlilan iku isine sing paling akeh njuk sepura ring Gusti Allah Lah ngene wong sing paling cepet besok ditulungi Gusti Allah no akhirat ya wong sing paling ake co solawati marang kanjeng Nabi Muhammad lah wis tepat lah ditodong rame-rame co sholawat ono rame-rame co tahlilan iki alat tuh jangan macem-macem dunia kudu kiamat ini kok aneh-aneh kumpul-kumpul remi kumpul-kumpul domino aneh kumpul-kumpul opo. Wis kumpul ibadah, cukup bal-balan tok sing diparani. Ayo pada kumpul-kumpul maca selawat marang Kanjeng Nabi Muhammad. Terus dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika. Wa kola akthiru minas shalah alayya yaumal jum'ah. Wadong ngakeh ngakeh no siro kabeh minah sholati songo moco sholawat alaiya marang ingsun yaumal jum'ati in dalam dino jum'ah Kanya Nabi pesen ring kita kabeh nik dino jum'ah khususnya malam jum'ah Kau dino ini hitungan Arab itu mulai jam 6 sampai jam 6 Hitungan bulan ini mulai jam 6 sampai jam 6 Jam 6 sore sampai Jam 6 sore jadi mau maghrib deng iku wis arane dino jum'ah Iku ini hitungan bulan Lah Nabi biasanya menggunakan itungan hitungan bulan Kalau hitungan matahari Ya iku mulai jam rolas bengi sampai jam rolas bengi Iku hitungan matahari Tapi biasanya ini coro ramalan cuaca kanggo hitungan-hitungan rohaniah iku hitungan bulan mulai jam 6 mau sampai jam 6. Perintahé Kanjeng Nabi nek wis mulai jam 6 malam Jumat ah, iku supaya samenggah ngake ngaca selawat marang Kanjeng Nabi Muhammad. Iki nek digawe donga mandi setengah mati. Upamane sampean ampe ujian, supaya lulus, diteni nek malam jum'ah supaya donga ring Gusti Allah lantaran maca selawat marang Kanjeng Nabi Muhammad. Pingpiro ping 1000 paling saite susunan kata-kata nih sallallahu ala muhammad sallallahu ala muhammad niatnya siji njaluk diparingi danem tinggi diparingi lulus kate ono bocah wedok bisa ujian gak lulus berarti gak gelem dungo cukup nih malam jum'ah ini ki mau coba sallallahu ala muhammad sallallahu ala muhammad bagaimana iki koordinir bareng sak pondok langkung sae. Upamane eh, iki grup kono, grup kono monggo. Soale moco iku nek bareng-bareng iku biasane gathik pileh kaseh Gusti Allah iku. Padha karo saiki nek kapan ana kondangan kok bareng-bareng sing gelem tahlilan lan sing gak gelem tahlilan tetep padha oleh berkati. Nek moco solawat bareng-bareng sing ngantuk sing gak ngantuk ganjarane bodoh. Iku lah nae, Ini iso dikoordinir Iku susunan kata-katanya Sallallahu ala muhammad Sallallahu ala muhammad Sici karo urusan rohani Saman mondok gak kerasan Kepengen kerasan nih nek malam jumat ah, moco solawat susunan kata-kata nih Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad iku ini urusannya urusan, urusan rohania ada apa di malam cuma ada udang di balik batu wah rahasia luar biasa waqala Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam manutaesapane wong salai maca shalawat man allaya marang ingsun sanggo umat ingsun 10 pira-pira kebagusan sapane wong sing gelem maca marang kanjeng nabi Muhammad sepisan ae wong mau akan diberi 10 kebagusan maca sepisan kebagusan sampean mundak 10 gede cirike gumantung mantepe wa mukhiyat lan den sepura andhu sangoman disepura di asru sayyate napa 10 kaelekan dosa sampean 10 disepura Gusti Allah Loh, pang lebur doso itu bukan kok liat istiw, fartok. Tapi mocosolawat bisa jadi pang lebur doso. Loh kan, kenapa sih nge kok? Wah, keceritanya dua-duanya. Ini diceritakan sampai pirang-pirang dino gak mari-mari. Apa temen wong sing maca itu iku dosane di sepura. Gusti Allah Ta'ala sampai turun tangan pribadi bisa no akhiratih. Opo nyepuro dosane wong wong sing moco sholawat jadi juga bukan kok astagfirullah tok tapi Allahumma sholli ala sayyidina muhammad iku ugo iso ndade no dosa di sepura sedoyo tapi ini urusan jaluk sepuro biasanya susunan kata-kata ini -kata Allahumma sholli ala sayyidina muhammad Allahumma sholli ala sayyidina muhammad tapi ini urusan jaluk pangkat dunyo kau yang jalu lulus susunan kata-kata ini sholallah ala muhammad sholallah ala muhammad wih diling-iling aja sampe lali Wa utai sapani wong sholah iku moco sholawat man alaiya marang ingsun fi kitabin ing dalam tulisani saya kini sampean nulis sholawat ate neng nganggur-nganggur nulis sholawat. Bila perlu ditulis nang no isore Kanjeng Nabi tulis sallallahu alaihi wasallam. Nulis sholawat. Wong sing gelem nulis sholawat. Lam tazal mongko leren-leren al malaikat sapa malaikat. Yastaghfiruna iku njalukno sepuro malaikat lahumareng man. Ma jama ismi selakine tetep apa jenengku asmoku. Iku kitab dalam mengkono mengkono kitab mengkono mengkono tulisan sing seneng nulis sholawat kok buku sampeyan jarekannya nabi so wong sing nulis sholawat ana ing sijining kertas selagi kertas mau se isek tulisannya isek mulai mulaikan jaluk no sepura marang wong mau loh nulis sing seneng buku ne ditulisi sholawat wo amari bukune cawe dhek-dhek be kabeh nguslawate awangane <gum> laung koyo tulisan selawat nok buku sampean sek isek saananane malaikat padha ndongakno sampean kabeh donga opo opo jare niate sampean dhewe-dhewe iki sing diane dadi raja nek sampean niat Aku apa nulis solawat nok bukuku niatku supaya lulus ujianku mulai kan dungak no sama cek ujiannya lulus sampean co sholawat nulis sholawat no buku sampean dengan niat cek nang payu rabi ya moro moro gelis payu rabi ini ya apa bayan sakarpe sakkarpin dunga urusan apa sakkarpin wedok itu yang ngono jokwatir saya ke sekolah disik sampai oleh S1 bisa no oleh S1 baru dolek buju cara nih nulis sholawat nok buku nih dengan niat supaya nanti paringi oleh oleh apa <laughs> oleh buju jangan khawatir. jalan buntu tidak ada jadi moco sholawat iku ganjarane dewi nulis sholawat uga ganjarane dewi ate an maknane kitab wah sing seneng maknane kitab ditulis-tulis sae khususe selawat ditulis waqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam laisa ahadun laisa ora ahadun sapa wong siji Isalimu kula salam sapa rajul marang ingsun illa radallahu anging baliaken sapa Allah alayya marang ingsun ruhi ing nyawa ingsun ing roh ingsun khata arudza sengun jawab ing ingsun alai marakat asalama ing salam Kanjeng Nabi ngendika sapa wong sing gelem uluk salam marang aku senajan aku wis mati rohku bakal dibalik no gusti Allah lan aku iso jawabi salam wong iku mau iki kanggone wong bisu sing iso ziarah ring pesareane kanjeng nabi biasa itu assalamu alaika ya rasulullah semua kanjeng nabi ngulangi nek sampean mlebu kuburan sampean diperintah nopo uluk salam assalamu alaika ya ahlal kubur minal muslimin wal muslimat Lho kenapa kok kata-katae assalamu alaika kae kan mukhotob wong sing dijak omong nak no ngarepe padahal iku hadis sahih lho dawuh kanjeng Nabi Soale, e wong no alam kubur iku sing mati kan bodine adapun menungso ne kan isih urip no alam kubur sebab iku kata-katane pakai ka padha karo sampean nilpun ring kanca sampean koyo no apa lho sampean nok ndi lho kok sampean padha sing ditepon nok Jakarta padha nalikane sampean mlebu nok kuburan sampean diperintahno ndung assalamu alaika awakmu diparingi slamet iku nuduhno nek wong nok kuburan iso didongakno gak ngenteni anak tok sing ndongakno masih wong liya ya iso won Kanjeng Nabi sing merentangno nek no hadis sahih pisan. Dadi wong sing aranine jare wong mati gak iso didongakno iku penipuan. Mbujuki wong ngono Berarti gak tahu ngaji, nek ngaji isin karepe dhewe. Wong mati iku se iku didongakno. Bahkan senajan wis no alam kubur saya kudu dihuluki salam padha karo Kanjeng Nabi. Wong nek salam ring aku nyowo ku dibalik nek sindiran lho. Saya enggak aku iso jawab salami. Iki internet ya. Kaono ngeli. Lak biyen ana wong ngomong, waku, iso omong-omongan karo presiden Amerika di tempat tidur saya tadi malam." Tahayul, tahayul ngono. Waku isa ndelok bal-balan kok no Jerman di tempat tidur saya. Tahayul, tahayul lah. Ngomong tahayul saiki. Lah televisi bal-balan sak donya isa katok sedoyo. Handphone kena gnel pun ringgi, nulis eret-eret grek langsung ke Amerika. Aja kaget. Kanjeng Nabi biyen ngendika, assalamu alaika ya ahlal kubur. Podho kalene malu, Mbah. Samane no alam kubur koyo apa ceritane lagu gitu. Iki nek sampean pinter iso nggawe handphone sing iso sambung karo alam kubur, oh setengah mati. Iso, ya iso kan nabi ngendika assalamu alaika kok di depannya. Ati-ati sing pinter sampean wis iso kaya Jepang, iso gawe sembarang kalir. Bila perlu sama iso ngge televisi iso lakon rokok, raka no alam dunya, iso kemungkinan ya iso iki hanya nyocokno gelombang ae neraka ya, itu ada swarga ya ada wis terusno dhewe kata arudhali sawarohima terus ya dawe kanya nabi kanya nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendiko warohan furjulin kata-kata tidak berarti makna asli nek lan gerung apa irunge wong lanang wok irungeung cara coba geblok dipangan geblok sing dibaadog geblok bad geblok ya ye. iku wong lanang utawa wedok zukir tuh kang Den sebut-sebut sapa -sebut jenengku jenengku kancing nabi Indah ana sandinge rajul walam yusolli lan ora gelem maca shalawat marang ingsun. Nek ana asmane Kanjeng Nabi disebut-sebut, la kok gak gelem maca shalawat jare Kanjeng Nabi e eh, badhe kebluk, badhe kebluk. Irungi gruwung, ana irung gruwung. Iku kata-kata sindiran. Dadi elek banget. Nek ana menungsa krungu asmane Kanjeng Nabi disebut gak gelem maca selawat. Wong sing gak seneng maca selawat iku elek banget wong mau. Lah nek diwalik mafhumu pengertian sebaliknya yo apik banget nih ana menungso sing seneng maca selawat marang Kanjeng Nabi Muhammad. Abot opoto ta maca Supaya cek seneng digawe lagon-lagon. Tapi lagune sing pantes cah aja koterlaluan. Lagu bangsa nendang dutan sing bangsane jingrak-jingrak. di maca selawat yo gak toleransi. Ya lagu cara-cara kuno lah. Aja sing lincak-lincak gak karuan, gak pantes. Kabeh kono pantese lho. Enek wedang kopi sing pantes wadahane jingkir. Nek sambel sing pantes wadahane coek. ne es tegan sing pantai wadahan gelas nek mangan sing cocok wadahan piring lho semono go saiki nek selawatan sing cocok lagune ya dicocokno wedok-wedok gelek maca selawat lagune lincak-lincak dipadakno barek aroki aja cah lagu sing paling tak rungokno selalu cocok opo ida laila ida laila lagune cocok gae lagu-lagu tentang urusan akhirat. Iji kalau gue sih nganyar-nyar gue karuan tingkap polai. Terus sih dawe kan nabi Maneh, Wakola Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Man sola, man utai sopone wong. Sola, gue mau coba man alaiya marang engsun yaumal mal Jumaat ah dalam dino jum'ah yau malam jum'ah. Ping pirang miatam ping 100 ambalan. Sapa wong sing gelem maca selawat marang Kanjeng Nabi ana ing dina Jumat, ana ah, ing malam Jumat ah ping pirang ping 100. Ja mangko teka man yaumul kiamah besok kiamat. Wa maahu lan iku man nurun utawi pepadang, sinar pepadang, pituduh ya keneh. Lauku simalamun den bagi-bagi apa -bagi dalikan nur mengkono-mengkono pepadang bin al-khalaik para makhluk. Kuli meskambeng khalaik lawasi aytene nyukupi. Lawasi aytene nyukupi apa nur hum ing khalaik. Nabi lho sing ngendika cara jawane ngene, sapa wong sing nalikane malam jum'ah utawa dina Jumat ah. gelem maca shalawat pengsatus masyaallah ganjaranne saking ake, upamane didum sak cukup ayo kamu sak percaya iki dawe Kanjeng Nabi iki nuduhno nek ana ganjaran gedhe ngungkuli maca shalawat marang kancing Nabi dhuwur ndeke suwargane menungso besok gumantung Ake lan sae deke ganjaranne menungso sing digawa tekan ganjaran paling akeh gak ono ngungkuli maca solawat marang kanji Nabi Muhammad ganjaran paling akeh gak ono ngungkuli moco solawat malam Jum'ah dino Jum'ah sekolah dino Jum'ah di no bukan kanggo kelenceran no. kanggo apa kanggo turu Eh, sampai lemu-lemu, Dadi ngake-ngake -ngake da no maca solawat, Gak diadak no nok pondoke ya nok gotakane, nok kompleke. Nggih grup dhewe-dhewe lah, Cah. Oh, nok ngono Abura Ngono, nok ngono Al Hanafi ngene, silakan. Sale saman wis iku bebas melok torekot opuai monggo. Silakan oleh. Lah saiki nek no pondok mulai nata, senengane selawat nariyah monggo. Muhammad monggo, selawat burdah ya monggo. Wong ngono petike gendreyana no, kok aneh-ane ae. Deling-eling lho, maca selawat malam Jumat ah ping 100 si ganjaranne saking gedene upamane didum wong sak jagat cukup, upamane didum sak pondok oleh sak trek edang. Ganjarannya saking akeh. Tinggal sampean mau apa tidak. Waka la ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasalam aidon halemaneh. Kanjeng Nabi ngendika maneh jaani Jibril teko marang sun sapa malaikat Jibril. Sijining dina malaikat Jibril teko rene. Kondo marang aku Wakola Jibril ya Muhammad, eh Muhammad, la Yusolli alaika ahadun ora mo cosolawat marang siro sopo wong suici. Ila sola angin dunga no alai mara ahad sabuna alfi malakin sopo pitung puluh ewu mulaikat. Ganti maneh, Mulai Jibril teko moro-moro cerita kanjeng Nabi bejo sampean entenopo mulai Jibril. Lagi nopo Gusti Allah cerita ne enten umat sampean gelemoco solawat marang sampean malaikat pitung puluh ewu no marang wong mau gak wong si cito pitung puluh ewu malaikat ndu no marang sampean asal saman gelemoco solawat marang kanji Nabi Muhammad nanti pang lebur doso sing lueh top, gak ona ngungkuli, maca solamat marang kancik nabi. Mojila ra'ai moco solamati, ke diwajibna wa'i dewi-dewi lho, ini gak diwajibna dewi-dewi, diwajibna sopo. Terus edawai nabi, waman utai sopo ini wong solat, ikundungak nalai no marang man almalai, katu sopo pono molekak, karena mongko ono maniku min ahli jannah calone penduduk suwargo sopone wong sing didungak no molekat iku tandane calone penduduk suwargo bagaimana hasilnya? hasilnya ngarep karunguri ngarep sopone wong sing gelem co solawat iku tandane calone penduduk suwargo oh tinggal sama gelem apa? amin tok gak ada gunanya kudu moco ini dawe kanya nabi lo dawe malaikat jibril lo dawe gusti Allah lo jangan dibuat main-mainan sing nati Sopo sopone wong sing seneng moco solawat ikut tandane calone penduduk suargo ini diwalik mafumu kholafai pengertian sebaliknya Kocoro hukum kan, kecoro ilmu usul fikih, ono mafumu kholafai, ono mafumu afakoh ono pengertian apa adanya mafumu afakoh ono pengertian sebaliknya mafumu kholafah ini pengertian sebaliknya ini wong gak seneng moco lawat, iku gak calone penduduk suar golak ngono jari sopo jari mulai kajibril kak terima pisau no mulai kajibril kono mulai kajibril kandani gusti Allah ayo sopo saat kami ini pirangnya wiki ga seneng maca selawat iku tandane gak calone penduduk swarga. Gak peduli anake sapa sing ganteng ta lanang maupun wedok sing seneng maca selawat. Ya iku calone penduduk swarga. Dadakan ngaji ning ngantuk, le ayo anak-anak ana Wedok gak ana sing ngantuk, lulus. Sing lanang akeh sing ngantuk. Kalah lanang. ono oh, no, ngaji ngantuk kandani sholawat ada ngantuk ono oh noai terusi dawe nabi wakohla rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna anjakum saat meniluih selamat selamat sirokabe mbisuk yaumal kiamah Sopo wong bisuk sing paling selamat nalikane dino kiamat Wayahe wong padha kebingungan gak karuan. Min ahwaliya sanget pekkiwe dino kiamat. wamawati nialan pira-pira jurang-jurange dina kiamat. sopo sing paling selamat besuk nalikane kesulitan kerepotan nok dino kiamat? Sapa obah jah, apa waran? Dudu Yaiku aktharu kumpulake akeh sira kabeh alaya marang ingsun apane solatan maca shalawat. Wong sing paling akeh maca shalawat marang Kanjeng Nabi jare Kanjeng Nabi ya ikulah wong sing paling slamet biso nang akhirate. Luweh akeh macane shalawat luweh slamet akhirat. Saman kepingin luweh slamet yo jole ren-ren maca gak usah katek ngenteni mari salat mbek mlaku mbek turu mbek Lunggu, mbek ngadeg ujare Kiaman waku udan wa alajunu bihim sakarepe apa maneh mlaku-mlaku timbangane plongak-plongok luwi apik maca selawat Eh ngelamun, lamun ngenteni Pak Guru gak teko-teko luwe apik maca selawat. Ben ngenteni Pak Guru, Pak Guru gak teko-teko. Lah kok dadakan guyon nok pinggir jalan. Ah gak ana gunane. Luwe apik maca selawat. Saman nok pondok iki nggawe saldo lo. Kanggo ne opo? Supaya duwe simpenan ganjaran pirang-pirang, bisa -pirang, ono wis muleh no omahe dewe-dewe. gak pate oleh ganjaran gak apa-apa merga apa wis duwe saldo pirang-pirang Saya nek pondok harus bikin saldo saldo opo saldo ganjaran saman kan nganggur gak mergawe tinggal sekolah sandang pangan dikirimi wong tuwane kan luwe apik ngake ngakeh no saldo nih. soalnya opo nek sampean maca selawat la nah, ngrawati bapak ibu sama no omah mergawe bapak ibu sampean oleh komisi-komisine. komisi, komisi ini. Nanti dungakno sampean maca selawat nok kene senajan ga gak dungakno ibuke, eh, ibuke eh oleh komisi ganjarane. Sampean maca selawat nok pondok senajan ga gak dungakno bapakne, bapakne oleh komisi mergo sing ngingoni sampean iku bapak mbokne. Kesempatan sampean mondok kanggo golek komisi kanggo pakne mbokne bejo-bejo ne menungsa. nek kapan gelem mondok no anak e. anak anak e nok pondok sergep maca selawat, maca Quran wah, bapak mbok nek kaya raya bisa no akhirat. Tapi sing ciloko mencit sopo onong sugeh dunya brono anak di sekolah nonok kuto duit entek pirang-pirang ganjaran oleh-oleh opo-opo melongok nek gak oleh akhirat gak oleh Kelarane kadungi dan gak keduman Kadung benjut gak katut. Sopo ake ya, pirang-pirang. Tadi saman ditodong mondok itu tujuane kanggo ngangkat dirajati sampean Dewi, dirajati Pak nembok ini bisa no akhirati. Kati ano meneng-meneng loh cilik-cilik iku Salawat diwocok untuk Bapak Mbok ini cak lo kiriman ganjarani. Itulah dawe kanji Nabi. Wong sing paling slamet biso nang akhirat ya sing paling akeh okay maca waktu nondunyoni nang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma du'ain ora ana padonga, ora ila bainahu." Angge iku antarané donga ambane sama lan antarané langit khijab punapa aling-aling. Dadi wong nalikane ndonga iku padha karo wong nelpon. Ga isa sambung nelpon niku nek kapan internete durung nyocokno gelombange. Saman ndonga ga isa sambung mergo ana penghalange. Lah sing isa jebol penghalange sapa? Attayusholli ala Nabi. Saenggo maca selawat saya saenggo sen apa den dongakno paalan nabi ing atase kanjen nabi saenggo wong mau gelem maca selawat ning kanjing nabi. Saman donga gak dibuka maca selawat gak kira kasil dalane buntu. Mergo apa wong maca selawat iku mesti ditampa senajan gak mantep atine. Lah ngurine katut padha karo sampean ape rene Pak Gubernur, gak kira ditampa. Isone ditompo ngajak Pak Bupati. Saman karek ngatut nguri, lho lak penak. Saman pengiring presiden, gak kira ditompo senajan nunggu nih pirang-pirang dino -pirang supaya ditompo cara nih nganut gubernur. Saman dunga kepengen kepingin ditompo, gak kira ditompo supaya dunga saman ditompo dibuka kelawan moco sholawat kanjeng Nabi Muhammad. kajen apa yang Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin ikan membuka jalur supaya dungan itu Allahumma lho baru Allahumma faida sholat alaihi faidah sulia alaihi nalikannya dan wacana sholawat sopa alaihi ingatasi kanjeng nabi Yakrik dalik dalik hijab moko bedah apa selawat dalik hijabe mengkono-mengkono aling-aling. Tapi sama samane maca selawat ring Kanjeng Nabi Muhammad jebol tutup sing ngalang alangi sing ndonga apa sing sampean karepno langsung yo dicontokno mau. Kowe matuk presiden kudu gubernur samantut ngurine. wa <tik> yadkhulu lam lebu pa doa donga wa idza lam yafal nalikane orang nglakoni wa idza lam yufal ya nalikane ora den lakoni apa dari kamu kono selawat sholla alaihi nah nek wong donga gak gelem maca selawat ring kanjeng nabi Muhammad roja amengko bali doa apa dongane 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 man mau dongane wong mau kate wong donga gak gelem maca selawat tolak wong ape matur gubernur gagal gelem ngajak bupati tolak gak ono gunane tapi iku nek ape ndonga opo-opo kudu maca selawat didisik no, cocok karo susunan biasae wong Jawa nek ape ndonga mesti wassalatu wassalamu alaik baru ndonga iki cocok nih kanggu bocah-bocah, solawatan di si, mari Selawatan dongoh. Wah, nih abis, saiki mantu, rabin, jenengi anak, khusus sih, biasa yang meteng tua, diadakno, sing diarani nih, merocoti, kadek mocoh ring ringkan nabi. Kanggu apa? Ndungak no bayi nih, cik selamat. Solawat sing paling mandi. Anik kapan dongoh kanggo bocah sunat, ya sholawatnya diniatin dengan no, cah sunat cik jadi bukannya tidak nakal dengan no, jenengnya anak mau coh sholat ya kanggu anak jadi eh, tinggal nonton niat itu tidak usah katanya diceritakan no, muda tonggone ngerti karena rame rahmim terus sih eh, dawekan nabi walau anak abdan lamun saat temennya kau loja atau abdan yaumal kiamat besok dino kiamat pihasanati ahli dunya lawan nggo kebagusan-kebagusane sakakeh penduduk dunya. Upamane bisa ana wong wong, wong wong mati go, ganjaran bukan main akeh wis ganjarane sembayange numpuk pirang-pirang gunung. Ganjarane posane numpuk pirang-pirang gunung, durung ganjarane sedekae. Tapi sayang, walam yakun lan ora apa mosholawat aaya marang ingsun, Sundat monggo Den tolak ngatasi man Hasan atau apa piro-pira kebagueman dadakan mosholawat tiga ono kannya nabi gak nulungi gak iso gak iso contohne sing gampang kaya apa ayo sampean saiki nalikane loro zaman no alam dunyo. Senajan sanajan sama wewi sak pirang pirang kanggo tombo Tapi ini Pak dokter gak gelem nulungi kaya opo Moh nambane wong iku, Matiyo wis ya mati temenan. Aku nggo sapi 50 gak peduli sapi. Nek Pak Dokter gak gelem nulungi gak kira waras. Apa maneh wong meteng pekengkang kang nabu bidan moh nulungi ya gak sida nglairno. Sida gak mati tuwa. Sumunika samang aja ndel-ndelno, ganjarane posone, ganjarane sedekahe. Kanjengane wiritani tapi sampean gak gelem maca selawat. So Kanjeng Nabi ndak akan mau nulungi sampean besok, gak ana gunane kaya keibadah sampean. Jare sapa Kanjeng Nabi sing ngendika ngono? Mau apa sekarang nek Kanjeng Nabi ngendika? Sapa pembantah saiki? Oh, nek perkara temen sampean. Kadhi gak ana ibadah ibadahe menungso nek menungso gak seneng maca selawat. So nek wis Kanjeng Nabi sing ngendika terus eh falam yuk bal mina mongkora den tombo mina opo hasanat saya ono poswiji wici ibadah pirang-pirang gak ditompo gusti allah merkoh kanjeng nabi gak gelem nulungi kena apa gak gelem nulungi waktu nol dunyo gak seneng mau coba solawat ring kanjeng nabi wong karek solawat juga gak gelem itu gak seneng aneh orkesan seneng setengah mati gendat gendut gendut nol selawatan buyar ngono-ngono no, no. ku. Nabi walayah jelis lan ora lelungguhan kaumun sapa siji ning kaum. Majelisan ing lelungguan, layu saluna kang ora padha maca selawat kaum fi'e dalam majelis. Nek kumpal kumpul kumpal kumpul Dadaan gak gelem maca selawat. Kadiane nek kumpul-kumpul aja lali lho maca selawat. Fikir pembukaan, cek solawat badar, cek solawat opo sih penting dong nggak no nabi. Oh jom saya itu bedah, saya itu bedah, wong bedo kata-kata bedah. Nih saman terus ngomong bedah man degrek dunia ini. Masih sekolah kau kaya ini kayak bedah, zaman kanjeng nabi gak ono sekolah gue pulpen ini ki. Oh mana kata rumah masjid pelamir ini gak ono zaman kanjeng nabi masjid kanya nabi opo tanah air Uang masjid diplester ya bid. Alung ah, Kanjeng Nabi biyen masjid e lemah campur banyu, gak ana plesteran. Payone godhong kurma. Lah kok saman cor. Nek niru Kanjeng Nabi ojo nggawe masjid cor Kanjeng Nabiyen masjide godhong kurma. Jagake wit e kurma glugu. Moco selamat dirubah sae dite bid. Ah, Dirubahne di, bid. Ah. Wah ngomongannya cerewet canggam ini. Kita ini langsung ngomong ngomongannya. Enggak ngaji wah boyo. Nanti kau mau coh selacik melebus kok kagian cerita. Ini nyanyian, baik. Enggak leren-leren. Wah, rungaknya ini. Ini ono lelungguan, katik kondangan, selamatan, katik ga ad gak ada. Dia ada ono solawatan. opo. Ila kana anging ono alaihimik antasi kaum hasrotan opo nelongso Wah kembiso nolongso, wah indah holo senajan melebu kau aljan nataeng suargo, senajan melebu suargo nolongso. Loh kenapa melebu suargo kok getun? Mergoroh eh iyo-iyo, bihin upamane aku waktu kumpal-kumpul nata ada nomocosolawatan. Dan iyo ganjaran kulak gede kaya iko Lima ya rauna karna barang ya rauna kang ningali sapa ka minasa songo ganjarane maca selawat. Dadi wong-wong bisa nang suwarga nalikane roh ganjarane wong sing seneng maca selawat dadi kaya raya gak karo-karuan getun. Ya bener mlebu suwarga tapi kere tumpakane sepeda ontel. Bojone wedi deri sing gemprot-gemprot. Iya ya nek ngontel. Nok suarga ngontel maneh mbak no calone ontel ontelan Nek kepingin kaya raya besok Nok suarga supaya ngakeh ngakeh no moco selamat marang kanjeng Nabi Muhammad sudah dititeni, ojo sampe lali iku kandak Nok no, no sampe dewi dewi diapal no dalile iku siji siji sekarang ganti soal jawab saya mau tanya bagaimana caranya zak panen yang sawahnya sawah sewaan soal sawah sewaan maupun sawahnya sendiri iku oparan iku ndak ada perbedaan nek sama nyewo iku gak podo karo gak nyewo wong saiki no undang-undang zakat Sampeyan niku nalikane nandur iku banyu udan sing tampo ngilekno gak padha zakate karo nandur sing banyune leren tuku gak padha lak ngono ta Dadi yo gak padha Iki nek dikiyasno nek sawae dhewe kaya sawah e oleh nyewa iku dikiyasno karo saiki nandur banyune udan gak usah bondo karone nandur dipupuk nek gak dipupuk gak iso urip. Nandur banyu nalan tuku nek gak tukokno banyu gak iso urip. Iku zakate ana sing 10%, ana sing 20%, iku dibritungno kaya ngono iki bab usul fikih lho, bab kitab Dadi sawah wae dhewe karo sawah sewaan iku zakate ora padha. Podo karo nandur banyu toko teko gusti langsung udan banyu tuku leren bayar iku zakate ora podo ono sing 10 persen iko ono sing 5 persen waca ono kita feki iko gak usah dibalik nih wis diulang di nono saya mau tanya bagaimana caranya atau doanya doanya ngopoi agar nenek saya mau saya ajak sholat ya ya no carane moco fatihah benping pitu dungo benping pintu dungo dungo nih coro joa. ya Allah muga muga mbahku gelem sembahyang moco fatihah mana benping pitu dungo sing mantep kaya kaya gusti Allah no ngarpe dijalui supaya Gusti Allah gelem ngabuli. Gusti Allah ku seneng nek sampean jaluhi. Gusti Allah janji sapa sing jalu mesti dikakei. Udzuuni astajib lakum. Dongone gak usah macam-macam. Cukup Fatihah ben ping 7 donga, ben ping 7 donga. Donga liyo Pak, nek donga liyo saman moco ja al haq wa zahaqal batil innal batilakana kana zahu kopeng ka satus rong puluh diniati ndongakno supaya mbahane sing gak gelem sembayang gelem sembayang ja ata kopal haku sembayang wa zahaqalan lu ngopal batil lu gak gelem sembayang le. Sem sembayangi teko gak gelem sembayangi lu ngono lah arti ini gampang Innal batila kana zauka sak temen gak gelem sembayang bakal sirno iku nalika ndungakno bocah nakal supaya ilang nakali, jaal haqu wazahaqal batil innal batila kanazauka diwaca ping 120 semono bocah gak kerasan, pengurus-pengurus kudu ndungu eh ana no bocah yo gak krasan sapa jenenge Wakman ndungakno jaal haqu teko kerasan krasan wazahaqal batil gak krasan Innal batilaka kana zauko saat temen gak kerasan bakal lungo dua coping satu serompulo kanggo bocah siji supaya cek kerasan no pondoe eh. di sebul nono panganan di pangan noyo kene bahkan sebul kelambi ne supaya tinggo yo kene ne ono cawe itu gak kerasan kudungnya dongani di wacan no po jual ja hakwa zahakol batil innal batilaka kana zauko peng satu serompulo sebul no kudungnya nanti apa ne gak mulai mulai no pondok sampai tuwong saking kerasa nih Ma saya mau bertanya apakah kita harus percaya bahwa para ilmuwan mengatakan tahun 2012 bumi akan dihancurkan ya Ya Mbak Miri kape ngebom sopo, wis tahu aja percaya macam-macam ngono iku. Iku iku ramalan sing gak jelas dasari. nek kiamat pasti kapan mboh gak ngerti kiamat iku tapi kadang-kadang ya ana pengeling-pengeling kaya biyen jamane 15 tahun yang lalu kene tau ngelingno eh ape ana ternyata ya ana opo-opo temenan apa opo ana tsunami ana lapindo ana apa dan lain sebagainya Tapi ini ono ngomong jari tahun ronge ulas kiamat itu ojo dipercaya Kiamat itu ono kapan gak ono sing ngerti Sing ngerti gusti Allah Wis gak usah diterus-terus no digede-gede no Dan saya mau pergi ke Tuban cukup sekian kami akhiri Wabillahi taufiq wal hidayah waridho wal inayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh